keluarga harmonis, bahagia, sejahtera kaya panjenengane Pak Cahyo Kuntadi kalian Ibu Sukesi Rahayu. Luar biasa, tepuk tangan kanca-kanca. Nggih mugi-mugi mangke nggih bir kita menika nggih harmonis nggih. Kalian calonipun nggih ngoten nggih. Ternyata leres ngendikane Ibu Kesi. Napa, Pak? Suksese Pak Cahyo Kuntadi tidak luput saka tapa genture Bu Kesi. Hebat luar biasa. Mula wong kakung ora entuk neka-neka karo Piyai Putri apa meneh menyakiti baik jasmani dan rohani. Lah aku sing gaene menyakiti ki aku kok. Malah ngaku. Jadi awakmu sing tukang menyakiti Heeh to. tak dukung. Wis. Kowe ra ngrungokne lek ngomong sore mau. Nggih. Betul, Pak. Malah pacanganmu ku sing pancen piyayine iki jos, ngerti makna mencintai. Tegese tidak hanya tidak mensakiti orang yang dicintai, namun siap menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang dicintai. Lho kaya ngono kuwi lho. Angel golek piyayi kaya ngono kuwi. Jeru, Nduk. Jeru tenan. Angel, Pak. Jeru kok gak saka jerune akeh minggir kok. Nganti ayu-bayu ben kok. Nggih, nggih. Itu lodo sing becik sing apik. Jadi seorang ibu ternyata sing apa nduk jenenge topo ndongake seorang bapak supaya karirnya sukses nyatane kasembadan. Iso persis bojo kula nggih ngoten. Nggih lho. Bojo kula niku nek turu teng pinggir kali. Tirakat. Mboten nyat omahe pinggir kali, Pak. Bojo kula niku ora mangan sego selikur dina. Ngrawot. Mboten lah nek sego selikur dina dipangan kan wis ora enak to, Pak. Mambu ya. Nggih. Sithik-sithik ora apa-apa ya, Pak ya. Segone mambu akhirnya dipangan gema mau. Sithik-sithik. Ora apa-apa. Piyayi lek senior wis kaya ngono kuwi, plek santai ngono kuwi. Nyantai, Pak, nyantai. Terus kula remen kali panjenengan, jenengan iki sangat disiplin. Sing jenenge pelawak yen macak gareng, yo kudu nganti goro-goro mergo metune Ponokawan nggih goro-goro. Yo nek perlu nganti rampung kukut tok, Pak. Nggih. Jenengan niku? Nggih nek perlu. Kula tau nate kok nganti rampung mulih kalih dalange tau kok. Sebabe? Ngenteni bayarane dalange iki dadak ijol dhuwit iki lho, Pak. Ijol dhuwit ngoten. Tau kula ngoten niku tau. Ya aku ora lho. Wong ngoten. Ngalang kok diraja nggih.